Contok blegutuk swalu gembol sumerante hawala. Nembe kemawon kula badhe nyaosi Sasmita nggih, badhe nyaosi Sasmita bilih setija menika saged dipun ginakaken anggen paduka kepengin jugaraken Gatotkaca jumeneng nata wonten negaring Pringgondani. Ning jebul paduka sampun tanggap ing Sasmita. Oh, syukur nggih, syukur. Menika ingin dipun sebut nabok nyilih tangan. Ngaten menika. Kecekel iwake ning ora butek banyune. Sinambi nyilem ngombe banyu. Wong kok nek pribahasa sing ora pas ki aja dilebokke ning basa Jawa to Kakang. Lho saniki niku modele kudu kaya ngaten Dipate. Ngaten lho. Gatotkaca bakal jugar nggone dadi nalindra negara ing Pringgondani merga antaraning Gatotkaca karo Setija menika mungsuh bebuyutan. Gatotkaca karo Setija menika nuwun sewu teng pundi papan mesti gelut. Ora ana cocoke. Ketoke laire sedulur ning batine Setija ngancam karo Gatotkaca ngancam karo Setija. Menika sampun kinodrat tegesipun menawi ginakaken ketenaganipun Setija menika sampun trep. Mangke Gatotkaca lajeng mboten badhe saged kelampahan dados nalindra wonten negari Pringgondani. Gatotkaca jugar. Gatotkaca mati saka tanganing Setija. Gatotkaca mati wong tuane. Gatotkaca Werkudara ora trima, pateni sisan karo Setija. Lare menika nek wis esmosi. Napa kae? Esmosi. Setija menika menawi sampun erupsi. Lah. Ngawur meneh. Emosi menika ngutawatiri. Lah menapa Setija saged mejahi para Pandhawa. Lho, paduka sampun ngantos ngembe dhateng Setija lho, Nggih. Panjenengan sampun ngantos ngembe dhateng kekiyatanipun Setija Bawana Kasura. Setija menika kagungan kekiyatan inggih menika Aji Pancasunya reksakaning angin. Menawi pejah kasiring Samirana menika badhe gregah wungu malih menika Setija. Mila Setija menika luput senjata tawa piyambakipun boten saged pejah. Gatotkaca lengser ke Prabon saka negara Pringgondani, Pandhawa mati, anak Prabu Duryudana nggone dadi ratu negara Ngastina ayam trentem. Niring sambikala. Panjenengan lenggah jenak kepenak minangka dadi makutaning bangsa ing Ngastina, Nger. Munamit asang Kalimantabe tina bena iki lodone dumawahing tawang-tawang Yayi. Nyuwun mangapunten kula paripaksa sumalana medhot ingkang sami imbal pangandikan Kakang Prabu Karna kawungga paring dawuh menapa nuwun pangapunten. Negari Ngastina menika kebegan para senapati, para punggawa, para penisepuh ingkang debya sura sekti kalintang jayaning perang. Negari Ngastina menika kathah para nayaka-nayaka ingkang pancen pantes dipun ajengaken wonten ing pabaratan tuwin. Negari Ngastina menika kathah kebegan para senapati ingkang gadhahi kasekten jaya kawijayan pilih tanding boboting yuda. Nanging kula nuwun sewu. Wiwit kala sonten wau kula menika nderek sowan wonten negari Ngastina wonten ing Datulaya menika pangraos kula menika isin. Kula menika wirang. Liripun paduka Kakang Prabu Karna gadhahi raos kados mekaten. Oh nggih. Mergi kula sawang kanthi netra wanaka menika wonten ing mriki Nalendra gagah pideksa Nalendra ing Stra Prabu Duryudana sinten ingkang boten mireng. Begawan Durna menika pandhita pinter, pandhita ampuh, patih Harya Sengkuni menika mboten namung patih patihan tok. Ning pancen patih ingkang debya sura sekti kalintang. Mboten kula pijimbaka suwiji wonten ing mriki menika aglar para senopati, punggawa, nayaka, prajurit ingkang sekti-sekti. Nanging sareng kula sawang jebul pinanggipun kula menika kaya ngadhep wong wadon pepinjungan sing pupuran nganti putih memplak pasuryane. Krana menapa? Tiang-tiang sami lenggah wonten negari Ngastina menika jebul menungsa sing jirih, getih, wedi mati. Nayaka-nayaka ingkang mirih satemah maras sababakal nyumurupi muncrating marus. Waduh, Yayi, kula nuwun sampun. Pangkat senopati ingkang sampun kaparing kakedhat ingkang Raka Ngawangga menawi perlu kula konduraken. Lho nipun kados pundi Kakang Prabu Karna paring dawuh mekaten inggih. Mergi saking panginten kula sampun boten wonten ginanipun kula menika suwita wonten negari Ngastina.
Menawi Yayi Prabu menika mboten jenjem, Yayi Prabu menika mboten tentrem krana satunggiling tiyang kadosta para Pandhawa kula aturi dawuh dhateng Raka ing Ngawangga. Enjing menika kula dipun dawuhi sonten mangke kula saged nyangking mestakanipun Pandhawa gangsal cacahipun. Sonten kula dipun dawuhi enjing kula aturaken bangkenipun Pandhawa 5 cacahe. Nanging kula antu-antu persasat kaya ngenteni seming palwa gabusku mambanging Sila Kresna ewadene dereng wonten wiyosing pangandika. Paduka Yayi Prabu dawuh dhateng Raka ing Ngawangga. Malah ginakaken karti sampeka, ginakaken cara-cara sing nilar saka jejering satriya sejati. Cara-cara sing singlar saka kautaman Arda Yayi. Panjenengan menika nedheng siniwaka lho. Anggen paduka ginakaken srana nabok nyilih tangan. Menika kala wau kapireng dening para nayaka Punggawa kawula negaring Astina menapa boten lingsem paduka. Sami ngraosi yen to ratu Astina ki mung gedhe-gedhe tok ning ora wani adu arep karo Pandhawa. Kula nuwun sewu. Menawi sampun puguh anggen paduka tansah ginakaken cara akal ukil ingkang sinar saking kasatriyan, kula nuwun pamunten. Menawi Yayi Prabu tasih ginakaken cara ingkang kados mekaten menika taunana windanana kula mboten badhe sowan wonten negaring Astina, kula isin, kula lingsem dipun sekecaken lenggah rembagan kalian wong lanang sing sejatine wadon menika kula aturi nutukaken kula nyuwun pamit wonten negaring Ngawangga Yayi. Kakang Prabu Karna menawi sampun duka ical dhateng tata krama miwahing kanggo ngantos wantun ngelokaken ingkang putra Astina kados dene wong wadon pepinjungan. Pungkasaning pangendikanipun kula aturi nyekecakaken anggenipun rembagan kali wong wadon sing jiring getih wedi mati. Baduna wonten dawuh. Kok le kemayu cari wong wedok. Saman wani matur ngonten iku rak mergo sinuwun Ngawangga wis ora ana. Ha, wong nek nesu omongane ra penak. Awang brengose wis ketapel kaya ngene kok. Kula aturi nyekecakaken rembagan kan tiang-tiang wadon ingkang jiring getih wedi mati. Oh, Dik, sampean mang tuku gelungan. Moh. Nggo ngapa ora? Mbak menawa payu dadi bintang tamu. Waton iso nembang gembos asmara. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Nggih, ngarani kleru kowe kok senengane ngarani ora. Oh, wis. Omongane sak penake dhewe ora. Bawanarya, wonten dawuh. Sampun antos ajri kangelan Kurawa dipun ketapaken. Ngestaken dawuh. Tutwun tatindhaipun. Anak kula pun Setija Buma Narakasura. Non ngestaken dawuh. Medal Jawi. Lampah dedemitan sampun antos kawistara. Yen pancen Setija saged njugaraken Garikaca ngri dadi ratu ning Pringgodani. Gedene iso gawe sengsaraning Pandhawa. Ndadosaken marem raosing manah kula. Lare menika badhe kula unggaken pepanggungan. Kula mboten badhe wegah nyembah dhateng pun Setija Buma Narakasura. Nggih, nggih. Namung ngestaken dawuh. Baduna wonten dawuh. Kula aturi nderekaken utawi kula aturi ngawat-awati lampahipun para Sata Kurawa. Dateng pundi, Ger? Mlabat tindhaipun utawi lampahipun Setija. Nyuwun mapunten, badan kula kok rada semlenget nggih, Ger. Anggere entuk gawean rada abot kok mesti alasan masuk angin. Alasan masuk angin. Dik Pati kula nika mboten ngerti kok, Mas. Anggere ajeng pun dandan durna niku rasane terus kaya masuk angin. Oh.
Mincer kepoyo mawon. Lah nggih. Niku psikis sampeyan. Nan. Psikis sampeyan. Niku ming pikiran sampeyan dhewe, mangilangke pikiran sampeyan sing kaya ngoten iki. Oh nggih nggih. Saged mboten. Oh nggih ngestaken dawuh nggih anak Prabu Ngastina. Namung estu padha dawuh paduka anak Prabu Ngastina. Gartamarma. Wonten dawuh Gartamarma. Gartamarma. Saking tengenku kok ya. Wonten timbalan ing adau. Budhana kang putus ibu ingsun kundur kedatun kawula nun nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Gartamarma kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati ning Paranggilan. Sanata kundur kedatun jeluk saking dampar kena kedapet gambaran gading kadhiraken sangganing perombahan cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngapil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking mandra tindak Sri Narata kaya tansah katon gumebyar busananing Sri Narata wau.
datan kawusa manjing gubet sanggar sangarep nono ganti kecapun nalika datan kawusa manjing gubet sanggar sangarep nono ganti kecapun nalika semanten nata ing Traju Tresna Prabu Setija Bama Narakasura ing wis ngetapaken sanggaring Purwadya Balapating bleber pating Joko Tirta mludhakan ing daratan Kumara sangyaning Prawadya Bala Mandikata lawan Bindi Gobar Konang lawan Pasur tambur myang suling pepandhen dalutek miwa pandira kakandha mawarna-warna Pindha Jaladrayana Sri Kawuryan lole kenthos walu gempol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana Kanjeng Hyang menapa sampun kula aturaken nyatanipun sampun kula antepi lair lawan batos kula anggen kula kepengin ngemutaken dhateng tiyang sepuh kula. Oh nggih, wayah Mas. Wayah kula sinuwun Prabu Setija Bama Narakasura. Nyatanipun kedah mekaten. Ingkang Rama Nata ing Darawati menika menawi mboten dipun ngemutaken badhe kedrarung-drarung pakartinipun anggenipun tansah nengenaken dhateng para Pandhawa. Miwah ngiwakaken dhateng kulawarga piyambak menika wajib dipun ngemutaken. Ewadene samangke menawi ingkang Rama menika mboten eling Purwadasena sumangga anggen paduka badhe murba masisa dhateng Sudarma paduka piyambak. Paman Pancatnyana wonten dawuh nggih. Yayah Griwa wonten timbalaning dawuh sinuwun Prabu Setija. Kabeh Prawadya Bala jane ingkang cicir dijujuk negara ing Darawati. Yen pancen Kanjeng Rama ora lenggah ana negara ing Darawati, menyang endi lenggahe Kanjeng Rama bakal tak uber, bakal tak goleki. Nadyan mapan ana ing negara ing Pringgondani aku ora bakal wegah gawe geger projeng Pringgondani. Paman Pancatnyana niki ngestaken dawuh. Panalingan rul majaring ratri linenggak jangganira kapisanan aning prang Bratayuda wajan lah kok niki mengke petungan kula kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan pancen pangajaping ati kula kados mekaten Dik Patih mituhu dhateng menapa dados dawuh panjenenganipun anak Prabu Ngastina Gatotkaca kudu lengser ke Prabon merga menika dados klilep tumapi anak Prabu ing Ngastina anggenipun piyambakipun boten sarujuk menawi Gatotkaca lenggah damar ke Prabon ing Pringgondani Sokor bage anggen kula ngutus dhateng anak Prabu utawa wayah kula Setija Bama Narakasura menika
saged dados pancatan nyirnakaken dhateng para Pandhawa lho napa mboten kepenak. Kula kalih sampeyan ora usah dadak tumandang karya, ora usah dadak jumangkahake sikil, ngrembyahake asta. Mung kari ngenteni kabar patine para Pandhawa. Jan kok kaya kepenak banget. Nek omong kaya yak-yak. Ning apa kira-kira Pandhawa niki mesti mati? Niki rak dinane apik. Nggih. Dinane apik pripun? Tanggale pinten? Tanggal 2. Sasine 2. Taune 2020. Niku tegese angka 2. 2 niku tegese sirna. Oh. Dados Pandhawa badhe sirna wonten ing tanggal kalih. Oh. Sesuk-esuk biar Pandhawa tekaning pati anak Prabu Duryudana mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Gatotkaca lengser ke Prabon. Gatotkaca lengser dipateni Setija, Setija mateni Pandhawa, Kurawa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Paham? Nggih. Awi ditonton anak Prabu Narakasura nggene ngamuk wonten negari Pringgondani. Wayah to, wayah. Monggo budhale Pati, monggo kula dherekaken Kakang Penemban Durna. Tinunun gadanira wirang tumandang setyaniko garwanira ing Kakang Udawa wonten timbalan Yayi Mas wiwit Kanjeng Koko Prabu ninggal Projeng Ndarawati mapan utawa lenggah ning Projeng Pringgondani nganti wis meh sak candra dak antu-antu rawuhe kok ora kundur marang Projeng Ndarawati. Lajeng keparengipun Yayi Mas nganti dhateng Raka ing Widara Kandhang yen nganti ana dukaning Kanjeng Koko Prabu aku ingkang bakal nanggung. Ning apa lare prayoga yen to Kakang Udawa karo aku nusul marang Projeng Pringgondani. Sabab kabar sing tak tampa lenggahe Kanjeng Koko Prabu ning Projeng Pringgondani bakal ngestreni jemenengane anakku Gatotkaca lenggah dampar ke Prabu ning Pringgondani Kakang Pati Udawa. Kuwi lha dalah. Malah kula nembe ngertos menika menawi anggere Gatotkaca badhe jumeneng mata wonten negari Pringgondani. Mila kula sarujuk dhateng panggihipun Yayi Mas Tyagi monggo dipun tungka utawi dipun gelak lampahipun prapting Projeng Pringgondani. Menawi ngantos mangke wonten dukanipun sinuwun Prabu Ndarawati, kula lan Yayi Mas kedah gadah pawadan supados samangke mboten dipun dukani agengipun nampa pidana saking sinuwun Kresna. Ayo Kakang Pati Udawa digelak lakune. Monggo Yayi Mas kula dherekaken.
dikani ngoyo soto caca praptek kikir somanyo ila rakanyo terus kaget ndak sawang ana wadya bala gelar papan tumbahe ngarang api jati ngarang bae megar kaya jamur barat bareng ndak sawang genderane ora pangling iki perjurit saka Traju Trisna wadya bolone anggir Stijo Boma Narakasura walah dalah Sentana Ndarawati miturut kabar sing tak tampa Sentana Ndarawati ingkang dedeg piadeke kandhet ngeyayet bringose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen Senopati Ndarawati Raden Setyaki dasar para nyata wis apa kekeseting Sang Prabu Stijo Boma Narakasura aku tumenggung Baron Sekeber agar muni jeneng Baron kok mesti mengguk ya men Raden Setyaki ono barat ayo Praptaku negara Ndarawati ming kepengin ngadhep kalawan sinuwun Prabu Ndarawati. Wigatine nata Kresna sudarmaning pepundhenku Prabu Stijo Boma Narakasura. Kudu sak pejagong kelawan putrane ya kuwi Nalendra Traju Trisna. Mula wektu dina iki yen nata Ndarawati ora kepareng sarta ora kersa tak adhepake marang ratu Gustiku. Apa kelakon lak gawe sungsang bawana balik Projeng Ndarawati. Kagyat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ora-oraban suaramu Baron Sekeber derajatmu mung tumenggung kowe bakal wani gawe geger negara Ndarawati endah-endah yen to kowe wujuding perjurit ingkang nulat karo kelakuane ratu Gustimu. Nadyan anggir Stijo Boma Narakasura kuwi klebu anakku dhewe nanging Blokasuta aku ora seneng cak-cakane biyen-biyen tekan saiki. Ora mbok tekuk barisanmu, ora mbok gulungi genderamu, mbok bongkoki gamanmu. Bareng jajal karo Setyaki ana tumenggung bali mung kaliaran pecah siramu maju reganing atiku. Baron Sekeber
Dadamu lho. Mati he. Mati he. Oh, wait. Oh, biar aja minggat. Ayo. Minggir. Wah. Adine Baron Sekeber. Benyamin. Mati kowe. Lho, durung ngomong wis mantem. Ya men. Rasaku kan bebangal. Mati tenan. Wah. Wah, mati aku. Genti mungsuh Yai Mas Tyaki ben leren. Sapa iki? Patih Ndarawati. Patih Udawa. Wah. Ora sah greng. Cokot tugel gulumu. Ayo, kaya apa aku sing tekaning panca. Modar kowe. Woi. Wah. Woi. Walot men to iki. Wah. Wah. Hot. Wah. Woi. Wah. Aduh. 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 Wah. Woi. Waduh, mumet aku. Sapa kowe? Angon ambek aku. Angon ambek aku. Mengong om eli. Apa? Mengong om eli. Sapa? Oh, mengong. Heeh. Om eli. Ompol. Ompol iya. Aku kira paham omonganmu. Ngeknya kowe. Nyume aku omongan nyanyi enggak ngeknya lagi. Ngene wae, supaya aku paham tulisan yang lemah. Tulisan yang lemah. Jenengmu sapa?
matamu. Maknya. Tumenggung lompong keli. Lompong keli. Jeneng lompong keli kok aleman. Tulis. Aduh dawa banget. Ora apa-apa tulis. Sapa ngundurke kancaku, aku ora trima. Aku arep mbelani patine kancaku. Oh, ngono maksudmu. Betul. Nah. Amae. Udawa. Apa? Udawa. Nulis. Oh. Wong aku cetha kok nulis. Oh iya deng. Ate no, Dasar para nyata. Ayo Pak nyentuk anek-anek. Wani karo Namanteni apa? Rame adalu tuke karo. Ye, Tuke karo. dijepit. Niki. Nyet. Nyongon. Oh, sapa sing arep nganggo cokor? Aku ngene iso makut dhewe lah ngono. Nyokot al. Oh, cokot. Nyokot dudu nyokor. Ya mau, tadi. Cobalan. Mati wae. Ayo, amon nyomranya. Imbangnya panjang. Wah! Nyak umenar. Apa ya? Apa lan? Halo. Apa? Kakang Udawa, wonten dawuh. Sapa iki? Duka kula mboten kenal. Takon anyamu takon aku. Sapa? Menggung eli. Apa? Menggung lompong eli. Kok molak-malik. Lompong eli. Lompong elu. Nah ya. Apa? Raden Setyaki. Nyetiaki apa aki cilik. Cilik ning amoy. Ayo aku ning tengane pati. Kowe ngantem aku krasa lara aku meguru karo kowe 20 taun. Numbarmu kajak ya apa? Kowe ngantem aku krasa lara aku meguru karo kowe 20 taun. Tumbarmu Sumbar kok tumbar. tangan lengan daratan. Tangan tengen jaranan. Tangan ibu mah nyait. Ile tangan ibu tangan upnama 7 tahun. Ibu upnama 7 tahun tangan tinju akhirat nyawamu. Ya cobanan. Yap. Siap. Ayo, kurang banter. Wadikur. Ini banter banget kono yang kurang banter. Ayo, gegem sing tenanan. Iki mau mesti sing rumah sakit. Saiki sing jaratan. Nyamamu. Nian. Boleh aku bawa ternyata? Apa?
Bolehkah aku bawa senjata? Boleh. Nenaki itu baca Indonesia. Batok tiramu Diwakno. Hemplok. Dan. Berarti nyanyi. Diwakno. Tipan Kiai Cenyo. Apa? Tipan Kiai Cenyo. Apa? Tipan Kiai Cenyo. Apa? Tiban Kiai Senso. Lagi ne iso cetha mbok untune dicopot bae. Ya. Ompong. Nah. Modal. Mau. Pusakamu ayo dibano. Tiban sandale mbahku. Apa? Nyemeleki, arep peming nyandal iki sandale Mbah Muyut ku. Modal. Malah empuk. Masa? Ana merana ning ana. Ayo. Amot nyamrana manyen teman-teman. Aja ngene anu tumeng ngomong ae. Aku kalah karo kowe winang membarang malacan dan ngane-ngane. What? Ngapunten Gusti Adipati. Wadya Balandrawati digdaya ampuh sedaya. Nyuwun pangapunten Gusti Adipati. Wadya Balandrawati digdaya kapandhegan Raden Setyaki. Oh, rada. Untu kula protol kabeh. Kula sumanggaken. Lompong kali. Nileran. Raimu kok irunge metu getih. Nyotos. Sapa Raden Setyaki? Patih utawa Tutuk. sapa? Niki monge. Nyotos Pak Dalang. Masa dalange melu ngantem. Enggak adil. Lume wayang elek diantem pindahe. Wis kono tambakno. Aja nganti kaya bocah cilik. Ndak sawang kabar sing tak tampa Ratu Ndarawati ora mapan ning negara Dwaraka. Nanging mapan ana ing negara ing Pringgondani dadi atur anak Prabu Setija Bama Narakasura. Sinuwun sampun ngantos lumarap wonten tindak jumujug wonten Garing Ndarawati nekuk penjalin jumujug wonten Garing Pringgondani. Pandra ingkang Puswitarum
wonten ing Kadipaten Permalang ya ing Kadipaten Glagah Tinulu. Wewengkon Kadipaten kebawah keperintah negari ing Pringgondani. Sinten ingkang lenggah madaning Kadipaten menika ta warnane atmajaning Sang Prabu Tremboko, kadang tarunaning sawarga Prabu Arimba, Sang Adipati Brajadenta. Risa Joko nedeng lenggah madyaning pendhapi Kadipaten sineba ingkang rayi nenggih Sang Brajamusti datan kantun Risangkala Bendana. Sawetawis kekalih nggih samya sak pejagong ngudaraos kawontenan praja ing Pringgondani nggih nyori Sang Gatotkaca arsa kajumenengaken nata wonten ing negari Pringgondani. Dadi kumangunujining pangandika Sang Adipati Brajadenta eling-eling awarni diyu gumaleger nganti kaya guntur ambelah jagat. Dewaning sun ing sawetara nggone Kakang Brajadenta nganti kalawan aku wiwit dina kepungkur Kakang Brajadenta wis nglairake pangunek-uneking atimu. Apa dina iki ya isih padha kelawan dina ingkang wis kepungkur? Ya ora bakal owah. Nggonku tansah tresna marang negara ing Pringgondani. Mula rasa pangrasaku bareng aku entuk kabar Kakang Mbok Ayu Arimbi bakal jumenengake Gatotkaca menyang Pringgondani. Brajamusti Blokasuta wae atiku kogel kagelan. Nanging Kakang nalika semono wis nyarujuki lan Kakang sagu angembani kelawan Gatotkaca ya merga nggonku matur sarujuk mau krana ana ngarepe Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nanging upama mbok dudah atiku kaya ingkang wis ndak kandhakake karo kowe bebasan sedumuk bathuk sanyari bumi. Pringgondani kuwi tinggalaning wong tuaku. Pringgondani kuwi kagungane sawarga Prabu Tremboko. Saksedaning Kanjeng Rama sing gumanti keprabon ya kuwi Kakang Arimba. Dilalah Kakang Prabu Arimba durung kagungan putra, mongko wis kasambuting rana Madyalaga mati saka tanganing Raden Werkudara. Mula ora aneh yen to tibaning kamukten kudu marang Brajadenta. Lah kok dadi Kakang Mbok Ayu Arimbi cumalena lanyo-lanyo muktekake anake dhewe ning ancik-ancik kasangsayaning sedulur. Ancik-ancik marang kasengsaraning Brajadenta lan Brajamusti lan kabeh para kadang braja. Mula Brajamusti gandeng aku mung dhuwur wang siji, ya kuwi adhiku Brajamusti.
lekase pun Kakang ing kaya mengkene mau siadi tak jaluk kanthi banget rewang-rewang ana Brajadenta supaya nggonku bakal gawe geger Pringgondani sarta ora nyarujuki lawan Gatotkaca dilenggahake ana ing negara ing Pringgondani mau aku duwe kanca ingkang tak kanthi ngembat marang abot entenging perkara iki siji Kakang Mbok Ayu Arimbi wis nerak pacak nlajang wewaler jalaran wong wadon kuwi ora duwe wenang tumrap warisan apa wae. Lah kok dadi Kakang Mbok Ayu Arimbi nglungguhake Gatotkaca kuwi tegese Kakang Mbok Arimbi bakal ngowahi marang pernataning praja ingkang wis ditulat dening para nalindra ngendi wae. Angka loro kadang-kadanging Prabu Arimba isih meger-meger. Lah kok dadi Kakang Mbok Ayu Arimbi jumenengake Gatotkaca ninggal karo dulur-dulure. Kanthi cara mengkono cetha banget yen to Kakang Mbok Ayu Arimbi ya Mbak Yumu kae mentala karo sedulur nanging dheweke muktekake karo cendhenge dhewe ya anake dhewe kuwi sing aku ora mathuk aku ora gathuk sarta ora condong Brajamusti Kagatri sang kapirang uli nangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kutu gering si kak bareng aku ngerti rembugane Kakang Brajadenta karo Brajamusti ingkang sekawit aku ora kepengin melu sak pejagong iki nek gandeng aku mbok kanthi aku mbok ajak. Aku ya wene ana wektu tak nglairake pangundhek-undhekku ya, Kang. Ya, pangunek-unek sing kepiye? Nek sampeyan ngluputke Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi kleru. Lho, klerune nggo endi? Kleru kabeh. Dasar pawadan sing mbok aturake mau kleru. Siji sampeyan nyalahke wong wadon kuwi ora duwe hak warisan tumraping negara, ora duwe warisan apa-apa. Wong wadon kuwi ora ngukup warisaning wong tuwa kuwi salah, Kang. Saiki wong wadon karo wong lanang iki padha wae. Ora ana bedane, aja sok bedak-bedake antaraning wadon karo jalu. Mengko jak ora becik kejadeane. Angka loro sampeyan wis sumpah ana kersane Kakang Mbok Ayu Arimbi nek ora kepengin ngucik keprabaning Pringgondani. Apa sampeyan lali karo sumpah sampeyan dhewe? Mongko sampeyan kuwi jiwaning satriya lho, Kang. Sampeyan kuwi satriya. Arep wujud buta, nek sampeyan kuwi duwe jiwa kasatriyan sing diweleg dening Kanjeng Rama sawarga Prabu Tremboko. Apa sampeyan lali karo welinge bapak biyen? Brajadenta Brajamusti arep kowe iki wujude buta, kowe elek lairmu ning nek nek iso ya becik batinmu. Tegese najan buta pakartine ya sing apik ya sing becik. Lah kok saiki sampeyan nuwun sewu, duwe pakarti sing kaya mengkono kuwi salah. Angka loro, sak teluse angka telu sing iso mateni Ratu Pringgondani jaman Prabu Arimba. Kakang Arimba kuwi Raden Werkudara. Sing jeneng wong iso mbedah negara mateni ratu kuwi negarane dikukup karo sing mateni Nalendra mau. Kuwi pernatan negara kendi wae. Mula wis sah nek Raden Werkudara jumenengake Gatotkaca ana ing negara Pringgondani. Kakang Mbok Ayu Arimbi arjunake Gatotkaca kuwi wis sak membere. Merga sejatine Pringgondani kuwi wis dadi darbeke Raden Werkudara. Merga Raden Werkudara wis kelakon mateni Kakang Arimba juk nalika semono lho, Kang. Ele Kakang Brajadenta. Bendana. Apa, Kang? Lah kok dadi kowe iso ngucap kaya ngono? Embane kaya dene pendhita ingkang mejang karo siswane. Kowe malah murang karo wong gerang. Kowe ngandhani karo wong tuwek. Pinteron jara langit kowe ora menang karo Brajadenta. Niatku ingkang kaya mengkene mau pranyata ora kinarya keperluan pribadining Brajadenta.
Nanging kanggo gegaran nggonku muktekake karo dulur-dulurku kadang brojo kabeh. Merga Kanjeng Rama mung ninggali negara ya kuwi Pringgondani. Aja nganti negara mau tiba ning tanganing wong liya, ning kudu tiba ning putraning Prabu Trembuku. Mula yen nganti kowe ora sarujuk, kowe ora mathuk karo penemune Brajadenta, ilang-ilangan ndok siji, aku ora sotah ngaku kadang taruna karo kowe. Yen pancen kowe manut karo Kakang Mbok Ayu Arimbi ngono, melu mbakyumu ngono. Kono melu Arimbi aja tepung karo Brajadenta. Ya lho, pamit tak melu Kakang Mbok Ayu Arimbi wae. Kakang Mentala karo adimu Kala Bendana yen ra tak singkirke mung bakal dadi kelilip. Nadyan Kala Bendana kuwi ka wong pinter, adiku sing wasis. Yen sak gedhakan iki ora mathuk, ora rujuk karo penemuku. Ngibarate cuplak andeng-andeng yen ora disingkirke mung bakal dadi maksiat. Kersaning Kakang piye, Brajamusti? Apa Kakang? Mula coba kowe tak kongkon. Aku mbok dawuhi apa? Cidranen calon ratu Pringgondani. Colongen Gatotkaca. Yen wis bisa mbok colong ngadepno ning arep Brajadenta. Bocah kuwi tak ulange. Bocah kuwi tak kandhanane ben iso mikir. Bayi wingi sore arep gedangkrang sila tumpang wong gerang arep didak-idak sirahe. Ngono Kakang Brajadenta ya mangkato dina iki njaluk pengestu tak colonge calon ratu Pringgondani Kakang Brajadenta. Wah. Wonten ing Pasemeden Brajing Pringgondani nenggih risang tetuka ya Sang Gatotkaca. Riwasnya nampi dawuh pangendikanipun ingkang Ibu bilih badhe kajemenengaken nata wonten Brajing Pringgondani. Warsa ideping tekad bingung-bingung Sang Gatotkaca baran marga ngarsa tinempuh bawane dawuhing tiyang sepuh datan wantun anduwa parandening batos. Dereng samapta ing gati sawiga ing jiri kajemenengaken nata wonten Brajing Pringgondani. Mila meminta dhateng Sing Bathara ing akarya jagat alampah semedi Sang Tetuka Dingkem Kang Netra tanon ingkang pindheng kejawiang pangkawasaning dat kang murwing dat pikantuk amarga ingkang padhang kinarya netepaken dhateng tindaking Sang Tetuka kocap. Kadingal wonten mendung tumiyung sak nginggiling Pasemeden negaring Pringgondani. Kadingal kaya ketaman Begawa kahanan sanggar pelanggatan dadak sakoling mangke dupyana kilat ingkang ngambelah mendung temah biar katon pasuryaning
Sang Gatotkaca nyarengi tumiyuping Sang Brajamusti. Hanyikep risang tetuka binekta ngambah dirgantara risang Gatotkaca wau. Putra lampun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta nek wis saguh ki mbok ora klecam-klecem Kang. Kesel apa piye? Ora perkara kesel Dimas. Ning nunggu wong Semedi kuwi persasat kaya ngenteni Sileming Palwa gabusku mambanging Sela Kresna. Adiku lanang Garutkaca nggone Semedi. Miturut itunganku wis ana sak candra. Lah kok ana durung ana tandha-tandha kerampungane. Wong Semedi ki nek durung kelakon penjangkane karepe apa lan durung entuk sasmitaning dewa tangeh rampung. Ning kowe karo aku wis diweling karo Kakang Garutkaca. Njaluk ditunggu merga dheweke iki calon ratu. Nek ana payo katemping Samirana dom sumurping banyu telik Mangendrajala. Ana mungsuh ing Kemarjal saka Sela Slaning Garu sapa sing kapitunan sapa sing kelangan mula disabarke. Mbok menawa 3 dina neh iki bakal rampung. Iki rak sesuk 3 dina ngarep kuwi rak Jemuah Kliwon to. Oh. Mbok menawa dewa ki biasane nek teka sok Jemuah Kliwon. Ah opo iya wedo wongi kok. Ayo ngapa yo manut aku. Biasane kowe ki satriya sok ngesak kertu. Us. Aja kurang ajar kuwi dadi larange negara. Etok-etokan wae nganggo dimik. Moh. Hitung-hitungan rek po. Moh. Moh aku Dimas nek dolanan kaya ngono kuwi. Ya wis ngudarasa wae Kang. Piye ngudarasa merga kowe karo aku iki bakal duwe sedulur sing calon dadi ratu ning sing wigati ngene kowe rasah serik aku ya rasah meri sampeyan anake Bapa Werkudara sing barep kok sing didadekke ratu Kakang Garutkaca kuwi merga Kanjeng Ibu Arimbi kuwi turasing sawarga yang Tremboko mula ora aneh nek Kakang Garutkaca kuwi entuk triman negara Pringgondani kuwi sak trepe lha kowe arep dadi ratu nendi wong mbahmu ming dewaning ula apa karo dadi ratu ning sawah? Ora kurang ajar kowe. Kowe iki arep dadi ratu ning ndi wong mbahmu ki ming dewaning iwak. Apa arep dadi ratu ning Kedung? Lah Kedung ki sok ana kratone barang lho. Aja sembrono kowe. Wo lah aku ki nek dadi ratu gelarku Ratu Agung Sejagat. Iki wis nayaka jenderal utawa wis tak sewake sandangan. Nganggo serempang kuning nggo terus kirap bar kirap kecekel iya apa ora gleleng ayo Dimas aja sembrono rembugan karo aku Dimas ki senengane guyon lah aku pancen sifatku ngene kok nek ora guyon kok dikira Duantasena dadi kudune ya aku ki sok rada ngleceh sithik rasa dominggo sithik iki wis lumrah Titiprani manganak hanung parijata mbak lume mbak lamun mambeng
lamun mambeng lir ombak ing segara hangrok. Sik Kang. Sik. Suwene kowe karo aku rembugan. Lah kok regemeng tak kira lakune mendung, lakune mega. Bareng tak wis padake kok ora pangling. Kae kok Kakang Garkaca diboyong karo Paman Brajamusti kargone endi? Lho, endi dipekae, Kang? Ilah dalah. Dimas pun ngakanan siadi kecolongan. Lah kok dadi Paman Brajamusti iso mlebu ning sanggar pelanggatan. Lah iki kowe karo aku kurang lantip panggraitane. Kurang awas. Mula nganti kecolongan kaya ngene iki, nek nganti ana apa-apa sing tumanduk lawan Kakang Garut kowe karo aku didugani karo para Pandhawa. Apiye-piye apa doyak, rasa doyak kae dudu perkarane awake dhewe. Matur karo Kanjeng Ibu Arimbi ana ing negara Pringgodani. Ayo Dimas yo Kang yo. Pasulan upamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur langening kalanggawan aglar pandhan moncar dinon lir kekonang surem sorotetan padang
Ya jagat mangestu ngara wayah Bathara jagat putu Werkudara Majapati agek kuwi Arimbi timbalaning ngadawu menapa Kanjeng Eyang Nawala ulem ingkang wis pun yang tampa surasaning jroning Nawala yen napa yang pinasrahan supaya misuda sarta ambriwada kelawan putuku si Gatotkaca mongko bareng pun yang prapta ning negaring Pringgondani pusakeh para nalindra manca negara ing wis padha nampa Nawala ulem saka putuku Arimbi ing padha pasang-pasanggrahan nganti kaya jamur barat ana negaring Pringgondani ingkang wigati mung kepingin mresani kelawan wisudan ana ing projeng Pringgondani Majapati kakekku iya bareng pun ngangkune yang munggah ana ing datul ya projeng Pringgondani lah kok calon nalindra ora katon iki putuku Gatotkaca ya putuku Tetuka calon nalindra ing Pringgondani menyang endi sewu-sewu kalapatanipun ingkang wayah tadah wadana Kanjeng Eyang wiwit Gatotkaca nampi dawuh saking ingkang wayah tumunten piyambakipun bingung-bingleng krana menawi andhuwa dhateng menapa ing sampun kula dawuhaken ateges Gatotkaca badhe wantun dhateng tiyang sepuh ewadene mbok menawi Gatotkaca namung kepingin madhep mantepaken dhateng manahipun srana manjing wonten ing sanggar pelanggatan amangsah semedi mugi-mugi sakmangke mboten dangu malih anak kula pun Tetuka tumuli sowan wonten ing Datulaya sampun samapta ing gati sawiga ing diri nampi nugraha negari ing Pringgondani menika Kanjeng Eyang miat langening kalanggiwan aglar pandan moncar tinoner kakonang surum sorote tahan badang kasoran bacaring purnameng gekono dasare mongso katiga dereng ngantos paripurna imbal wacana madyaning Datulaya projeng Pringgondani hingga mletek-mletek majaran ketebian nggih Raden Kala Bendana minggah Datulaya karya cingak kang samya mulat rekat lampahing rata tanpa antara Bayu aku sing sowan Bayu Anggro sesumbar lindhu bumi kunjing kumaludhuk kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang Kala Bendana aku Ceyo Ayu aja kaget aku arep matur kesaye Mbak Yu Arimbi sasuwene aku papan tata glagah tinulu ya ing Permalak aku ditimbali karo Kakang Brajajeta karo Kakang Brajamusti. Kowe ditimbali karo kadangmu sakarone iya. Malah kadangmu durung katon ning projeng Pringgondani Kala Bendana ora bakal kakon kataya iki. Merga kaget pikirku bareng aku ngrungokke rembugane Kakang Brajajeta karo Kakang Brajamusti. Padha nyelaki karo sumpahe, padha ora netepi karo jiwa kasatriyane.
Sempune ngluputke Mbak Yu Arimbi gone jumenengake Gatotkaca ning Praja Pringgandaji. Kakang Brajadara karo Kakang Brajamusti awel bakal masrahke negara marang Mbak Yu Arimbi, Mbak Yu. Antasena babak anglayoni jujul lan nusuli sawaning kala bendana aweh kabar kang ora prayoga tumeliat majaku Antasena. Matur Ibu Arimbi. Iya napa nggir? Nalika semana aku diaturi utawa didhawuhi dening Kakang Gatut supaya njaga Kakang Harkaca nggone apa ning sanggar pelanggatan. Nanging tanpa kanyana-nyana kok aku weruh abure Paman Brajamusti ingkang ndotong-ndotong boyong karo Kakang Harkaca. Ibu Arimbi dadi atur ngersaning Rama Kyai lan Ibu Arimbi. Bumikun sing langit kelap-kelap katon lerakin sanging risang mawe gandrung sabaran kadula wukir moyak mayik katon tias balewur njumbuhake kelawan ature kala bendana lan Antasena cetha lamun dulurku sakarone pancen wis wegah nampa wewarah nampik pitutur becik wis malik kelawan paningali Gatotkaca kuwi anake Arimbi yen pancen dulur-dulurku bakal gendak sikara karo anakku lanang. Ayo Katutna babar pisana Arimbi. Gatut kowe aja semelang ibu ingkang bakal mbelani karo kowe cah bagus. Putu Prabu Ngamarta. Wonten dawuh Kanjeng Eyang Putu Prabu Ndarawati. Iki wonten dawuh Kanjeng Eyang. Ora jeneng mukal yen to ana kahanan ingkang kaya mengkene jer nyatane Turarsing Prabu Trembaka kuwi isih ana ingkang kudu ngerteni babagan Projing Pringgondani. Ya kuwi Brajadenta lan Brajamusti. Arimbi ingkang adreng jumenengake atmajane krana nalika patining Prabu Arimba ingkang bisa dadi jalaran pati ning Nalindring Pringgondani putu Kusi Werkudara ya Bratasena ing mestine Bratasena ingkang ngukup marang wewenang Projing Pringgondani. Putu Prabu Kresna rampungna perkara iki dimen rancak Gatotkaca dadi ratu ning Projing Pringgondani. Nggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng Eyang. Kaya sinipi jojobang mawinga-winga kumejot padoning latinetra kocak ngundarandir ing Brajadenta ora jumbuh kan prasetyanmu nalika kowe sumpah ning ngarepe Arimbi ora bakal ngucik marang negara ing Pringgondani nanging jebul saiki bareng Arimbi bakal jumenengake Gatotkaca ya anakku ning Projing Pringgondani. Sira sulap marang gebyaring brana picis, sira sulap marang gebyaring derajat pangkat. Brajadenta aja ngluputke bayi wingi sore ya kuwi anakmu Gatotkaca. Nang yen pancen kepengin golek pengadilan ayo golek pengadilan karo Arimbi lega ning atiku batobat.
duwe dulur jenenge Brajadana karo Brajamusti. Ing atas wis tau tate sumpah nang ngarepe Karimbil aku dadi kowe nglincati sumpahmu dhewe. Kowe dilat idumu dhewe patopat ora pantes urip ning alam padang jejember protek mrikondani kowe Brajadana. Mobang mangaruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ringkanigara saketer kene donganing kunglir wuwuh sing pene panca Gatotkaca wonten dawuh paman kaget atimu kowe tak boyong marang Glagah tinulu ya ing Permalang menawa ingkang putra nandhang kalepatan menapa kula nandhang dedosan menawi upami mekaten ingkang kedah kelampah dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak nadyan kedah nampi pidana badhe kula lampahi kanthi lega legawaning manahipun ingkang putra ing Pringgondani ladalah dosamu mbok indit, dosamu mbok kempit, dosamu mbok gendong ngalor ngidul kowe ora rumangsa duwe dosa. Anggep apa kowe wani bakal lungguh dampar keprabaning Pringgondani? Apa merga ibumu itu rasing sawarga Prabu Trembuku ya eyangmu? Upama dasar kaya mengkono kowe ora duwe kewajiban tumraping Praja Pringgondani. Merga ibumu kuwi nemu wadon ora duwe hak warisan tumrap negara ing Pringgondani. Lah kok dadi mbokmu ora taren-taren karo dulure lanang aku lan pamanmu Brajamusti. Apa mbok anggep Pringgondani kuwi duweke mbokmu ya kuwi si Arimbi wong wadon ingkang mulang sarak. Ora ngerti marang pernataning hukum pernatan Praja Pringgondani. Gatot kaya aja gleleng pacakmu gembelo sirahmu ana ing kene kowe ora tak anggep dadi anake Brajadana lan Brajamusti merga kowe anake Kakang Mbok Ayu Arimbi nanging kowe tak anggep dadi kelilip tumraping Brajadana ngene bakal ngukup negara ing Pringgondani. Ayo mbok wenehke apa ora mudhun saka dampar sarta kowe matura karo mbokmu yen kowe ora sago dadi ratu ing Pringgondani. Yen kowe wani matur kaya mengkono, tegese kowe mbangun miturut karo pamanmu, nanging yen kowe berguguk kepengin nuruti kekarepaning wong tuamu, aku mentala karo kowe, Gatot. Paman sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Menawi ingkang dawuh menika sanesipun Kanjeng Ibu Estining manah lair batos kula mboten milik kamukten negari Pringgondani. Nanging gandeng ingkang dawuh menika Kanjeng Ibu, monggo Kanjeng Ibu menika sesembahan kula. Menika ingkang gembol kula. Sangang Candra 10 dinten wonten madyaning padharanipun Kanjeng Ibu. Menawi kula wantun duwa keparengipun Kanjeng Ibu dosa menapa ingkang kedah kula sandhang. Nanging gandeng jengandika paman ingkang kepareng lenggah wonten ing madyaning negari Pringgondani, paman. Sampun ngantos kucem asmanipun ingkang putra pun Gatotkaca. Sampun ngantos kula menika dipun dakwa putra ingkang murtad dhateng tiyang sepuh.
dinten sak mangke menawi paduka paman kemareng badhe lenggah wonten negari Pringgondani, monggo kula aturi nyirnakaken rumiyin pun Gatotkaca. Kula aturi mejahi dhateng pun Gatotkaca, paman supados kula mboten kaling seman lan mboten nandhang dosa kaliyan Kanjeng Ibu Arimbi. Wah, asam. Ngrampungi perkara kanthi kowe ngeklasake lawan patimu kuwi wujuding jiwa satriya. Aja ngluputke pamanmu. Aja nglerokke tumindaing pamanmu Brajadanta. Yen pancen kaya mengkono kang dadi karepmu, tak turuti niatmu nggir. Tak cokot janggamu ora tugel tel glumbaja tundang pamanmu Brajadanta. Iblis lanet menungso ra tatanan kowe. Wah! Tobat Gatotkaca. Rikata dan Gatotkaca tinon mapakarga suta tekapira Kresna. Tobat. Nganti kaget pun ibu semusul ning glagah ing Permalang. Nalika ya kowe adimu lanang Antasena matur yen to kowe bidhayang dening pamanmu Brajamusti. Ibu ya ora sing manahipun ingkang putra. Paman Brajadanta kepareng badhe ngersakaken dambar keprabuning Pringgondani. Nanging Kanjeng Ibu adreng jumenengaken ingkang putra pun Gatotkaca. Ibu, kula kedah kados pundi? Paman Brajadanta Brajamusti menika tiyang sepuh kula, sampun kula anggep dados tiyang sepuh kula piyambak. Kanjeng Ibu menika ibu kula. Kula kedah kados pundi? Tobat ora usah kemrungsung ora samoja kemrungsung pikirmu. Brajadanta Brajamusti ayo kowe aja mbeda atine anakku lanang gerangane wae tandang ngono legane atiku tobat. Kakang Mbok Arimbi dasar kepara nyata. Aku ngaturke bektiku katur Kakang Mbok. Ora usah dadak ujar lelamisan. Kon ngaturke bekti karo aku ping kanggo abang-abang lambe ora pantes wae ngaturke bekti karo Arimbi. Aku dudu mbakyumu. Aku dudu kulawargamu. Mergo kowe wis mentolo karo anakku. Beda apa kowe nganggep aku mbakyu? Nang kene ditemtoke kowe sing mati apa Arimbi? Tinimbangane isin tak totoke matiku. Wah. Wah, mati kowe dereng aku. Ayo sampeyan. Waduh. Wah, adalah eling-eling Mbak Yu Arimbi pinelek jaya kawijayan dening Kanjeng Rama sawarga bareng karo Kakang Arimbo. Mula nadyan wadon duwe kekuatan ngedap-edapi ya ora mung tekan semene kang dadi sedyane Brajadanta ana wayaning mangsa kala Mbak Yu Arimbi. Dedel gayuh ngakoso Sang Brajadanta nguncati Kadipaten Glagah Tinulu sawetawis ninggal Kadipaten Permalang. Nalika semanten timbuling Sang Brajadanta kacariyos menawi wonten lampahan Brajadanta Balela.
kaya ndo menang-menang kaya gendhewa. Aku ora bakal mundur yen mungsuh karo dedapuramu Brajamusti. Tobat. Ternyo atiku, adikku cah bagus. Ora nyono babar pisan jebul kon ngaturake sumpah kawan Arimbi nalika ning ngarepane kuwandaning Kakang Arimba. Kabeh mau mung kandhek. Ning pangucap ora kababar dadi pakarti. Monggo kowe eling Brajamusti kowe eling. Kanjeng Rama Sawarga Prabu Trembaka kuwi banget nggone keperanan kelawan pambeganing Prabu Pandudewayana ing Ngastina. Mula putrane kabeh tansah ginunggong supaya duwe jiwa satriya. Bombong-bombonge wong tuwa ki yen to putra-putrane padha mbangun mitra nanging jebul bareng wong tuwamu wis ora ana. Kowe ngegeki jiwaning buta ingkang betah buteng aniaya. Mongko dawuh Kanjeng Rama Sawarga Prabu Trembaka nadyan wujudmu buta. Nanging sing kirana dasya marang sepadha-padha duwe jiwa kasatriyan, duwe jiwa ingkang jiwaning satriya ingkang temen karang kautaman. Nanging saiki lak kok kowe ndilat idumu dhewe, kowe nyelet ucapmu dhewe Brajamusti. Kanjeng Rama nyuwun mapan ning swarga mbok jlomprongake ana ing neraka merga pakartimu Brajamusti. Wah, kampun. Ora. Kakang Mbok Arimbi pedhot atiku bareng Kakang Mbok Arimbi paring dawuh ing kaya mengkono. Ora krasa yen to keseluruh dalan sing kleru nggonku ngrajongi pakarti ning Kakang Brajadenta. Kang Mbok, aku ora kepengin Kanjeng Rama ora jenak nggone mapan ana ing kasuwargan. Aku ora kepengin Kanjeng Rama rumangsa sumuk salirane yen to nyumurupi kalawan polah tingkahe anak ingkang nalisir saka angger-anggering kautaman. Kang Mbok, aku nyuwun pangapura. Aku njaluk kangapura, wene ana pangapura. Kanjeng Rama Sawarga kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Tobat Brajamusti. Oh. Babar pisan yen to kowe bisa eling lan Purwadasina. Syukur Brajamusti, syukur. Ora usah mbok gagas. Sing jeneng satra iki kudu duwe jati diri, aja gampang rubuh-rubuh gedang. Kawan apa kang dadi niyate kadangmu Brajadenta? Iya, Kakang Mbok, aku ngakoni kabeh keluputanku. Manjing ning negara ing Pringgondani. Nyawiji marang para Pandhawa lan sanggening para Nalendra ya padha diwas. Padha dipengestoni Gatot Kaca dadi ratu ning praja ing Pringgondani. Hayo Kakang Mbok tak dherekake Kakang Mbok. Madang, Madang? Ora. Padang kok madang ora. Mak tratap aku kok ki ngomong sing cetha tak terus esuk-esukane ki nale nampa karo ngantuk ki sok hurufe sok kleru e. Adipati Brajadenta mlayu ujaring para sepuh sok baline nek ana lakon suci dalam debu. Ana lakon Brajadenta Mbalela. Beda. Wis kok. Bareng tentrem kok. Lho, ngapae? Rantak-rantak. Sawangan to? Ora ketok e. Lho, wedan. Lho, wong angon bebek kok semono kae. Ora ngono, Ndra kowe.
Ya sedikit banyak buat banyolan lah. Supaya tidak terlalu sepaneng. Ayo. Barisan ae to. Heeh. Wah. Loh, gawa gendera barang kok. Wah, lah kok lho genderane kok pramuka. Sing sijine kok. Wah, kae wong arep kemah. Heeh. Jejere kae lho. Wah, lho. Gendera ora pangling kae. Ana gambare Ces Trisula. Heeh, genderane sapa, Gong? Warga. Warga laras tak tunyo ndiasmu. Warga laras ki genderane ora Trisula. Apa? Warga laras ki genderane ki gambare kuwaci. Masa? Apa? Hai gambare Trisula. Wah, prajurit Traju Tresna Matandara Kresneng. Kresna yo. Petro ana apa? Sasampunipun Ndorani pisaget ngrampungi perkawisipun kulawarga, ya. Pringgondani kanton madang, nggih. Mboten nganti kanyono-nyono. Rantak-rantak lakuning para wadyabala. Lho, Kurawa sanes. Susu namane ngono. Mengke ya bubar, mengke ku ya bubar nek ora kok angger wadyabala kok Kurawa, wadyabala Kurawa ora sak susu bubar to. Lah ya aku iki takon ki wadyabala ngendi ki cangkemmu nggih omong. Genderanipun gambar apa, Gong? Kuwaci. Masa ngepaske cangkem kok iso pas to? Aku ngomong ngepaske. Genderane gambar apa, Bagong? Anu. Gambar apa to? Ces Trisula. Ces Trisula. Lho. Ora pangling kuwi ra. Wadyabala Traju Tresna to? Heeh. Ngece betul nek kuwi kebangetan nek kuwi. Iki anu batur e ngece ratu. Ya, mbuh. Ngapunten. Wah, nggih ngerokke aku nek keplaki ndiasmu. Sampeyan niku ya renyah ngoten lho. Nyai kok anggere ngendika kok, wah kula gumun. Lenggahe sing sae. Nah. Muni sinuwun Ndarawati tancep ngenten iki cek niki ming dhewe lho, ming dhewe. Ning penonton iku iso kabeh anteng. Ngrungokke pangandikanipun Ndarawati. Jagat aisane nguboto lho jagat pangestu ngono. Lho, Petro. Prajurit saka ngendi, Petro? Lho, gambare Ces Trisula. Inggih sinuwun. Wah, adalah. Wah, apik ning rasane. Oh, mbok guyu to. Ah. Piye, Tru? Ora gelem guyu sajake nesu tenan iki. Dian. Mangan apa, Gong? Oh, edan. Iya. Ketawa sekarang. Seneng lho. Kang Putra ajeng napa? Anake sapa? Elek Marta. Ayo anakmu. Ndara Stijo, Bawa Narkasura niku ajeng napa nggo wadyabala? Mula tak takonane. Amang takoni, nek ora iso jawab bijine 0. Mbuh. Ngeplak ora lara wong tangane alus kok. Ayo, Gong. Yuk.
Setijo, wonten timbalan. Ana apa? Kok ngawur men to? Iki pahargyan gedhe. Akeh para ratu-ratu saka manca negara ing padha mesanggrah ana ing negara ing Pringgondani. Mongko kabeh padha ngerti ento kowe iki putraku, mbok ya iso njaga jenenge wong tuwa. Kok ngamuk sak penake dhewe? Pepastening praja Pringgondani mbok rusak kabeh. Pakuwoning para Nalendra mbok obrak-abrik iki niatmu piye? Kula namung kepengin pinanggih kalian Kanjeng Rama. Lho. Ketemu aku wigatine apa? Kula namung kepengin Kanjeng Rama sak mangke saged migatosaken dhateng putra ana mboten. Panjenengan nimut. Panjenengan Kanjeng Rama menika kagungan negari. Ing atasipun ingkang badhe dados Nalendra menika Gatotkaca kok mentalane ninggal praja. Mboten ngopeni dhateng kula warga. Kula anak dikuwalonke, kula anak mboten tau dianggep dening Paduka Kanjeng Rama. Apa kaya ngono kuwi wajib disembah? Apa kaya ngono pantes dadi Nalendra ingkang sinembah lan pantes dadi wong tuane Setijo? Kula tansah dikalahke ning sing dideng-deng kaya kendang, digunggung kaya apa wae, ming Pandhawa karo anak-anake. Adile ngen pundi kula nyuwun prisa? Setijo wonten dawuh, bagus. Bagus kowe. Anak Kresna sing iso wani matur kaya mengkono kuwi tak anggap anakku tenan. Tak anggap anakku tenan. Nganti wani kowe nguman-uman karo wong tuamu. Setijo. Sing jeneng Sudarma utawa bapak kuwi tangan tengene sing gawe urip nek nganti anak wani karo bapak kuwi dosane ora bakal iso di ngapura. Lawange kanugrahan bakal ditutup. Kowe dadi ratu ning tanpa kanugrahan iki mung kaya dene bumbung wong wang ora ana ajine babar blas. Apa mbok anggap aku ora adil karo anak-anakku? Apa mbok anggap aku ora mikir karo keluargaku? Kowe duwe traju tresna kuwi saka sapa? Nek kowe ora tak paringi kowe ora dadi ratu ora ngukti Wibawa Nyakrawati mbau denda kaya ngene iki. Kowe kajen keringan kene ora ngaku anake Kresna, kowe dadi ratu ning ming ratu-ratunan, ratu cepete. Oh, ampun ngoten to, Den. Kang Rama niku pun adil dan bijaksana. Kok sampeyan iso ngendika kaya ngoten niku ora pas. Mengareng tutuk templekke bokong ora. Bokong mulan bokong kan kompak. Ora kompak-kompakan iki lagi serius ora. Wis saiki karepmu piye? Karepmu piye? Coba kowe apa arep murina karo wong atuamu? Yen pancen kowe arep nesu karo Natandrawati lan ora kepengin dianggep putra karo Natandrawati, ora apa-apa. Ora apa-apa, aku ora duwe anak Setijo ya ora apa-apa. Anakku isih akeh, Samba, Setyaka, Gunadewa, kabeh ngabekti karo aku. Nek ora dikabekteni karo Setijo wae ora apa-apa. Ning titenono, nek nganti ana walate wong tuwa marang kowe, kowe sing ngrasake Setijo. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadon. Ora kok janjane sing ngakon sapa to kaya ngono kuwi? Ih, kula suwan Paman Duryudana. Lah rak apa to Petruk? Lah rak apa? Gong. Lah rak apa to? Iki ora kowe ngono ora apik engko. Wong Setijo kuwi atmajaku sing tak tresnani Petruk. Lah nggih. Ndara Setijo kuwi putrane Ndara Kresna ditresnani to. Mer. Rene Mer. Ndara Setijo iki putrane Ndara Kresna sing paling ditresnani. Kamijo? Waduh. Semar krungune apa? Kamijo, budhek tuwek, budhek goblok. Mbok men ora. Kowe arep ngopo? Mboten menapa-menapa. Mula dadi ratu kuwi sing duwe jati diri aja gampang rubo-rubo gedang. Aja gampang kepangan karo omongane wong sing kurang tanggung jawab. Sing ngomongi kowe nek aku ora adil sapa? Hyang Durna. Lah rak apa to? Lah rak apa to, Gong? Lah rak apa to sinuwun? Iya. Balekke ngarep beres wae. Lah wong aku iki ora percaya karo Durna, kok kowe percaya karo Durna ki jane sing percaya apa? Pendhita ngawu gawar ngawur. Senengane mung nglincipi carang papak.
ngicuk-icuk krana ngicuk-icuk kene. Gawe geger kono, gawe geger kene kae pendhita ndok bosok. Serban ketune pancen putih, ning atine letek mambu kaya ndok bosok. Kok isih tak percaya? Ih, lho nyuwun pangapunten. Ayo bali. Menawi dipun parengaken ngestreni Yai Gatotkaca, lahir batin, lahir batos, anakku nggih nyawiji. Ih, ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Petro, nun. Tak kongkon mangkat ya nggih. Werkudara kon rene, Pancatnyana, Yayah Griwa mau dara kabeh Wadyabala Traju Trisna kae. Menungsa kae sing gawe mingerke blati anakku saben-saben kon nyingkirke. Oh nggih. Enten sing gawe kisruh Ndara? Sawa. Pancatnyana, Yayah Griwa Maudara Wadyabala Traju Trisna ajeng gawe geger buta pirang-pirang. Wah, sik. Ngerti nek tak tabrak. Mati ape. Kowe ngrusak pakuwoning tamu Ranindra ing Pringgondani. Pancatnyana, Raden Gatotkaca. Sinuwun Prabu Setija ilang mbuh menyang endi? Nyawiji ing Pringgondani. Aku melu ora nampa buta. Waduh. Sambada krek janggamu. Waduh. Arsa madangi jagat tumungo-mungo paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya meka lan gunung Indra, para brahmana, sedaya para satriya ingkang sami anjenengi madyaning kedhaton negaring Pringgondani. Riklengan sak mangke kula Sri Baginda Maharaja Prabu Matswapati ingkang sampun tinanggenah mranata tata upacara ning kawisudan negaring Pringgondani mugi parengan dadosna ing kawuningan bilih riklengan sak mangke projeng Pringgondani
Handapuk Nalendra minangka dados pengayomanipun para kawula sak negaring Pringgondani. Inggih menika wayah kula pun Gatotkaca kanthi gelar Prabu Anom Gatotkaca, Prabu Anom Tetuka wonten negaring Pringgondani.